bablas kok kowe kok piye ta? Ayo dikandani kok. Ngatur geng panuwun, sedaya mau tamu undangan ugi Bapak Keamanan ngaturaken Pak sehat Pak nggih. Alhamdulillah wonten pamundutan niku saking Bapak Imin nggih sekaripun Go Bakasmara. Nanging dipun paringirin wonten pundutan Pak Haji menika sekar nyuwun sambel kemangi ngoten nggih. Heeh. Ya, baik terima kasih masih bersama Perada Musik Nyampur Sari. Ada iki musik durnya. Lia Safara. Yuk. Ayo ya. Lia, ayo Dek. Duduk. Lia, Ira, suara. Maksudnya Kok ya dilelehi. Napa niki? Ojo dibolen-baleni. Heeh, gak enak, es. Niki diparingin apa? Sambal kemangi. Sambal kemangi mangke. Niku kagem Pak Haji. Kalih niku. Heeh, kula mboten kulino nyambel masalahe. Ora tau nyambel. Tumbas dadi mawon. Iki ana pamundutan kaya apa sik ngono. Gubuk Asmara pokoke tali. Ora ana taline kok. Taline lagi. Taline regane larang kok, Nduk. 12.500. Piye? Pripun? Kok ya madang ae. Kandhane kan nyetir terus senenge kok iya. Juru sopir aja ngono iku. Masak niku sopir. Iya. Dek bentuke ngaten. Kandhane. Kowe iki seneng kok golek bentuk lho. Aja dinilai bentuke, Nduk. Lah terus. Sing penting mangan. Lah ya padha wae, ayo. Nggih, monggo ngomong terus e. Ayo. Perada Musik Nyampur Sari dados. Juragane anggo one iya wis loyo ketok. Lah kepiye? Wis entek, Bos. Kuwi mau anggap ana batune lho. Batune urung dicas. Oh ngono ta. Dolongkas. Batune alkalin apa ABC? ABC. Abi bukan cepak doang ya aku mau. Ayo nyanyi. Aku gemun playere kalau biasanya nganggo moto kaca kok. Oh gak apa iki wis ana kemajuan. Wis ada kemajuan. Wah aku mbiyen pertama weruh beli yo waduh. Biyen isin saking ngisin-ngisini. Iya ta kandhane nggih. Oh nggih lho nggih. Nggih, lho jenengan kok ngoten lho sakuyan barang lho. Iya, heeh. Sakwene iki lho tak ajar-ajari. Aku ki yo ngono iki mbiyen ki wah player ketok sangar ngono. Wah, mosok ngono sangar. Kaya komandan keplon. Ya dilanjut. Dikapakke iki? Dicepetake apa piye?
Aku kalau karyono. Dibres ngono ya, Duk, dibres. Kuwi kok ya kaya ngono, Kak. Ya monggo lanjut, Dek. Catatan sajroning ati datan luntur saya merahati aku kowe dadi garwa Gubuk asmara Prada musik campuran saya Ya Aja ngono. Aku kelingan, aku bokae biyen tanggo lereng ning jagat tempat tulisan warna apa tanggo isih perawan jenengku fokus marang biyen kae tanggo andam tresno tanpa bantal tanpa kuasa wadah bagi ketemu asmara aku pakai nyimpan wati wiwit mbiyen tumeka saiki aku pakai kelebat cerita wayah wengi nganti kelakon trina sampun Mas Aku ki yang gemun sing enggak ada damel pripun, Bu? Waduh. Ibu saja iki Eh. Bu Bu. Ibu sinten asmane Sinten ayo asmane, tileki Pak? Mas Tulisane ki mau iki mau, ayo tulisane. Ibu Suparmi. Ibu Suparmi Bu Mi Bu Suparmi. Bu Mi Bu Suparmi, halo. Bu jenengan badhe nyekar piyambak Bu Badhe nyanyi nyanyi. Nyanyi napa pripun, Bu? Mboten napa-napa Sehat nggih, Bu? Bu nyanyi ten mriki gratis pun jenengan bayar kok Pokoknya niki jenengan gratis, Bu. Pirip pinten lagu monggo mboten napa-napa. iki mbok nyanyekno dhewe aku malah beneran Bu Kesane dong gletak, ku ya ngono kowe kape gletak nang Lah serbedang. iya piye aku kontap Mas Wis ora apa-apa, iki dene panas-panase donya, Nduk, akeh Iya. sing nyonggok. Heeh. Panase iki lho. Panase ati mosok ki judi ati Ora aku Iya. kok jaran kok ya. padha Ayo taruh lanjut. catatan sajroning ati datan luntur saya merahati Iya iya iyo. Iya iya iyo. aku kowe dadi garwa mereka ning gubuk asmara matur sembah suwun dalam mie cekli Mas Mie ya lho, Mas.